Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten niki kita kelompok kalih badhe nembangaken cakepan tembang mijil. Saderengipun kenalaken kula Nadijaya Putri absen 26. Kula Raditya Tunggal Pradana absen 17. Kula Safira Dwi Yulianti absen 31. Panjelasan jinising tembang. Tembang mijil kalebet salah satunggaling tembang macapat ingkang biasanipun ngabaraken pitutur, wejangan, saha piwulang gesang. Watak tembang mijil inggih menika alus, tenang, lan kebak pitutur. Pramila tembang mijil cocok kangge ngandharaken piwulang gesang dhateng manungsa. Cakepan tembang mijil. Tanpa cipta denyang roh ing batin, tanetra yen anon tanpa karna ing pamiyarsane, tanpa krana mambu gondasi dik lawan bisa angling iya tanpa tutuk. Isi kandhutan cakepan. Cakepan menika ngumet piwulang bilih manungsa mboten namung migunakaken panca indera kangge mangertos samubarang. Nanging ugi kedah migunakaken batin lan rasa. Serat menika ugi nyelingaken bilih manungsa kedah langkung saged mangertos lan nyadari makna gesangipun kiyapa. Cekap semanten ingkang saged kita aturaken. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.